Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dian Ismaois. Halo pemirsa, iki lho. Aku nek sawah, Mbak, lagi iki lho. Apa mbuh mek opo kuwi? Mbak. Liwati endi? Ya Allah nerak-nerakmu aku. Wis ya gogo ning sawah. Wis sampe brom to ning sawah. Jarene nek jagunge. Wis isine opo? Mbak piye, Mbak? Tercantol lorene. Kene sawah, guys. Ini Pak motor liwat kene. Mang karepku tak kongkon mlaku moh kemaki. Anu, jere munggah medun. Ora ro. Delokno kahanane sawahe wis padha ngene iki lho. Tandur. Mabuk. Yo. Ora nggowo. Mang kok nggowo sendang kok kepetel apa ora? Mbak. Beri turu ya pemirsa. Mbak Isma urung jadi pulang lagi. Soalnya Dik Beri turu, apa numpak bis ki ya ora kaya nek esuk bis ya mene wis gek enek ternyata. Masih lagi mulai ndaut, mang gak iso ngeterno Pak ayo. Jek sibuk rono rene ning randu pemirsa. Dadi ini ya wis ditunda lagi pulangnya besok jajal kowe. Sekolah ya ben izin, untungnya jek TK. Urung SD ya. Engko nek wis SD izin ae. Ntar ayo neng kene di ini ya neng kepentingan acara ya pemirsa tadi izin nanti jagungnya tua malah astaga nanti landing nih mbak panganannya wedus di kulup tak kulup lah mangane enak eh panganannya wedus di kulup guys jenenge klanding pucuan di pidi anu mbak ki mek jagung kalau iki ning Jakarta ndek penak aku iki tak ana kowe. Astaga. Enggak karo koncoku kalau Jakarta, Bu, Jakarta ngono. Mangane nganggo gedung jati. Di sambel pecel apa di sambel mentah? Diurap. Diurap. Aduh. Nom-nom. Koncoku pengen wong Blora kuwi. Kalau wong Blora. Ka iki nganu apa? Kalau. Lah iki jagoe ben ngene ae. Masa dipotelin rumah wae kok tinggal makan pedus. Iya, aku pasti. Endi? Apa iso aku nang kepangi kok. Dicok ae dhisik dicok. Hah? Ngabuk, De. Nggih. Lah kan ndelok iki sawahe mbere pemirsa. Iki sekali kok pari iki kok. Pakai bertandur ya? Iki. Lah nggih banyune ya padha sat garing. Kalau kono dong menyoke akeh pemirsa. Iki asete sapa mbok kawathoki. Iki lho, iki wae mbae ndinge digarebuke panen mbek kuwi ngisor iki winehe. Halo pemirsa, sawahe mbae sing digarebuke iki buke ora milik hak sing duwe mbae tapi bergilir sak anake pemirsa. Darani buke wong duwe pemirsa. Yo alhamdulillah nek buke Mbak Isma wong duwe ya pemirsa. Tapi yo sebenere iki wae mbae terus anake 5 garape bergilir dan iki wayahe jatahe buke sing nggarap gantian iki. Kae kita gitu. Mbah yo gak roh pemirsa. Jarang nih sawah marahi Mbak Isma. Sing duwe mbae tapi dituku itu kulekku sing ning Sumatera ketok gitu, pemirsa. Iki diduwi terus leke ning Sumatera kuwi gak karena gak ning kene tinggale jadi kon garap sing ning kene ngono. Tanduri menyok jagung wah nek sepur pemirsa gimana ya bu lagi ngewek tape di rumah soalnya pedinggu sesuk berangkat juga mbak ke Jakarta lagi ini Jakarta pemirsa gak tau nih omah jadi ini habis nikah yo dari jab langsung budal nek masih sesuk nyusul nek wis bar
usum wong tani selesai maksudnya podo tandur podo usum wong apa ki dengan daun tunggu ki pemirsa neng gini enek jamure pora mas wi jamure enek pora bisa bisa enek kudanan neng kene jamure mbak pas waya tandur golek mas am naik kiu bosok kok duh iyo sama Nah, iki kurang bosok ana bosok bagi iki. Heh, nek bosok aki iki dienake doseng. Jamur dami nu era kaprah kok e. Iya ra aki sarai yo. Endi? Mare jare dhuwur anu mangane enak. Jamur bosok apa bosok. Diseng dik, engko lho an pentole peri. Kulo pemirsa kudi. Ya ampun. Boleh aja. Untuk sak piro agi telo ne? Hei, delok. Sik Mas, tak sote iki, Mas. Enek harta karun, guys. Lah rene, lah rene. Endi? Iki lho. Waduh. Telo, guys, guys. Nek telo, guys. Aduh. Ini sore nih ki, cukup banget. Jadi cukup tinggal lah yo. Cukup gede tu arah. Ini kok jenek nih ki. Ini perampokan aset. Balas ya Allah. Nah, lumayan yo. Enak nih mas. Gampang tanduran ini gampang telan ni. Jadi aku cukup orang. Tiga hari nih. Ijo. Kalau yo. Ngetes. Cipok di sana. Cukup tu kan tu ya. Ini cukup. Iya cipok ya mas. Jadi nih. Iya. Kudune nganggo anu nganggo todos ngono kaya pring kaya apa sih? Apa? Ora semono ngono kuwi lho kaya alam buah. Kaya apa? Kaya kerone ya. Ya pemek dong telo ora iki api-api. Nah ning gurita sak mbok. Kita lagi Pak Bapak lagi ngandur lagi. Tapi kudune nganggo duduk po ngono tanem loro. Mbok duduki nganggo pring sing lincip ngono kae. Nah. Angel-angel. Iki wis taun-taunan soalé. Ora nek dongkel. Halo golek dongkel. Iki mek jagung pemirsa sampe mek aduh. Minyak. Ning kene ning kono. Anu kok dadi siji ngono lho. Cecek. Cetane sik tiga iki. Oh iya. Heh. Ora ora. Ngetuk. Oke. Iya, Mas. Buake. Oke. Dudu kene iki, cocok iki. Heeh. Jadi ojo. Loro meneh iki. Iki pasti enak. Kangge mungkur kok mbok demek enak. Kangge enak iki mungkur sing enak. Iki enak. Nah. Aduh, aku malah seneng golek jamur kok. Endi? Bar golek jamur kok. Pokoke. Iya. Iku mang kok yo. Mosok pokoke tekan kono yo kene enak kok ya. Iki lho poke. Iki lho, ngerti ya? Iki poke. Aduh kesane. Keringete panas, tapi genek genek panas tapi mendung keringete kaya. Aduh, sumpah ora kabar rasa ngobanyu misan. Engko terus Mbak Dayo posak mau. Dede ya sembarang. Monggo wae kok gini lah kowe. Jagungmu kok mbok iket. Kayak ngarep ya, Mbak. Ngarep. Jane iki mulek jamur nih demi-demi ngono kalau. Yo iki nek iki lho. Tapi urung bosok. Iya, iki lur cara kowe. Ketok lho. Roh kabeh dicipuk kabeh. Ngerampokan iki. Kabeh dicipuki, guys, enek jagung, enek telo, jamur, jamur. Mas, mas. Kelak iki. Aduh. Tapi iki gedhe iki. Kok ora diingi-ingi ki mek apa kowe? Makane. Sopo? Kowe. Ya kowe ra tak jak dekan tegas apa ngono. Omong kowe ngandem sesuk sisa-sisa. Iki telo enak iki wong. Heeh. Wong ngomong sisa. Iki mangke tak jak tak greseni engko angko wong kangkung kok udan aku ngono kan. Nek iki kentang ki rong wae. Apa? Kentang. Kentang kondo. Ning jak iya jengene ketan londo. Ngiring-ngiring. Aku gak doyan aku kuwi. Kentang cilik-cilik kuwi ya. Aku ya ora doyan. Tambane wong gula kuwi.
Lah kuwi kan kentang, kuwi kan kentange anyep rene rasane. Saya telok sampe gede-gede iki caca. Sake mang ndi Dik? Lah kesak. Sake nek jamur aku pekno godhong, tak nggo muntel jamur sak itik. Nyaritnya. Lah kuwi kadon iki bener nek nyarite iki kayak lucu. Sake metik mau aku dicoba. Ngono godhong sak pucuk nek alang tinggo apa sak meno kae ngono ku lho. Ora dilerek misan. Pucuke tok ngono lho wong jamure wis gempok. Pucuke diketok. Gak dijupuk ngono. Wis saya minyake ndi iki? Mulih. Tambahin netelane ae. Lha ping gowo apa ora gowone merah? Oh, ora tambahi ayo ora ana maksude tak ngono. Apa iki mah? Apa iki mah? Kayak buntut tikus barang. Lah, kok kecak kudu dicak lagi. Ndi? Kok iki? Loh. Nak becak apa tapi nak kon ngolah pegah. Diri cari cah enak pedes. Aku sering ngolah ndek ben, Mbak. Doyan kan? Aku daripada wak pite tak kok. Copot, copot. Menyoke. Sing kowe. Ini tak gawe ne. Iki wong imboe Mas, tinggal. Iki jarepe mbok imboi. Ya ben nglumpukne kene sake tak jipuke nek ngono. Aduh. Oh. Oleh jamu piring, oleh jamur guys. Sak meneng kok tak usah ngambil klu nganune peri. Iki jamur ini upi jenenge ning kene jamur dami guys. Iki nek pas waya panen, jamane Mbak Isma cilik iki golek ngene iki ae Mas. Tandure wong diyak-yak sampe diseneni. Oh. Lumayan, diusah ngambil apa pentol. Lah kae jagunge. Aduh, wis mek ning kono mangan mek ning kono. Belum golek jamur anu dungundungan kan enak ya? Iya enak jane. Ngono. Ngono parake. Wis bosok purung ya ngono iki. Paling enak ora enak sing golek yo. Wis bosok. Ojo te iki manges. Kok ngelanu udane ya do bosok do golek jamur do di. Enak lho jamur dami iki. Kayak iwak pitik kok. Enak kuwi. Daripada iwak pitik e kilonan. Aku sih wak apa kok ilir iki sra. Iya, ya doyan ngono gak gitu. Aduh. Wisik omahe mbae ning kono. Ning ndi? Kono. Iya. Iya. Wisik jembar runtuh pangan kali. Dadi karo sawah kene iki edek banget. Liwat kono teratas dhisik Mak Egale. Mak Egale ya mae kono dhisik lekno. Iya, Mas ya. Pindah ning dhuwur. Iya, terus ning kono pindah ning lor. Sing mbae pindah ning ngene kono. Oh. Kayak di koma ke masa. Mantap. Ini abang. Lumayan guys. Hello. Hmm. Apa? Mulai guys. Entah ini aku guys. Enek belum nuker-nuker iki piye? Hah? Golek ning kene. Apa kok? Diopo ora enek, Pak? Ireng kok kon golek ning kene. Ben ora diya-iya wong kok. Nek kobo, nek diobong, kan gak nek jamure. Aduh. Yo ngene iki nek kadhe ngomong terus. Aduh, guys. Iki kok ngene. Aduh. Pake iki ning tegalan. Lah kae mam rambat-rambat wo opo iki? Gak roh menggambas. Kae. Ora roh, rambat-rambat kae ternyata. Lah kae? Iyo. Iyo, lah kae kendur-kendur kita iki. Aku ki urung metu mbok lebih. Aduh. Jom jangan nong telu, guys. Eh? Jom ngombe. Telak aku. Lah kaya apa wong ini kok? Wong kan njaluk ngombe. Aku njaluk ngombe, Mas. Kok bingung e? Ora kilo kurang rono. Arete endi, Mbak?
arete. Lah wong aku teko arete wis digo. Aku ya ora nggowo arete ta. Endi? Aduh. Guys. Saya. Aduh Mas Toto kesoro tenan. Mas, gimana nyamplok, Mbak? Itu tenan oke. Aduh. Gak baik, gak baik. Iya, Mbak. Wes ya. Aduh. Macet, Mbak, we. Jur tenan oke. Yong. Gurung tangi, Pak. Duduk telo iku lho, sampeyan. Aduh, panas. Telo. Telone budi-budi. Aduh, gurung iki lake ya iki. Oh, joke sore, Pak. Lah kuwi nek terang. Iki rono nang ngono. Ngono to. Ngecek. Kita keringete. Cek turu. Nganu mau cek jagung sik, godhok langsung. Eh. Cek turu le. Cek. Tangi lagi an. Wis tangi. Heeh. Aduh, Bu, iki spare pol. Eh, tentokno jambu, Per, iki gram jambu, Per. Kayak apa iki? Iku ben telo iki ra yapane. Aduh. Nek ndi Bu em? Bu. Eh, ana par iki mang telone dhewe. Ilang jenengan. Mbah telo kok. Ais. Ibu yang mbah telo guys, jadi kewek tape di Nguni Jakarta. Apa? Mangan di jagung? Walah, ratri mau jagung. Sak roi meripat jibuk kabeh aku untuk jamur demi piring. Anji. Ini kono nih bayi? Duh, ini kono nih bayi kono, ini jagung demi ini diwis ini saiti. Terus apa? Mak telo, telo ungu. Walah, rawoknya gede-gede bingung. Mbak, aku sewenenge ra kaprah. Ora ndek-ndek-ngi, jak nang Tegal jare. Wes wong enak wae telan. Wes, entuk karo. Entuk akeh. Yo, gede-gede. Entuk akeh. Ora ngene iki kok betul. Mbak ketelak. Ora roh, mbok karepe kae. Jane nek jagunge kon godhok apa kon opokno. Iya. Lha iki semek godhong, ku. Tinggung gewek tape menyo. Lha iki sak menyo kudu gak timbuhi. Misalkan mesti sak menyo. Mbok jek. Lha ndine nek mbok. Salah Tegal kono kulon. Kono gede-gede ya. Oh, sing ning kulon. Ngunitane. Gagal pulang Mbak Isma, guys. Besok pagi diterno masih, soalnya masih yo kesel ber Daud. Ki mangke apa dipapak-pakane Ferry. Aku yo emoh pemirsa kok rono rene kesel. Marani njipuk ngono. Apa numpak bis? Bis iki ya mene wis ora enek. Enek-enek esuk kudune. Isu akeh nek kok kulon nek bar bedhug ngene iki kok kulon ge enek pemirsa. Nek kok etan akeh mengulon, mengulon mengetan ku ge enek. Iki diumbah ya, Bu yo. Iya. Kuwi esuk dadi dikom banyu panas, banyu dikom sik. Wis ya. Kopi ijuk ping ngombe ketelak. Langsung di potasi num-num. Walah gluduk pe udan, guys. Mendungnya potong. Kalau pengen kok anggere rungkep ini pasti udan. Iya. Mendungnya petengnya bayi ini kok. Mek mimbor, nih sawah tengah jadi gede-gede kono. Gede ya kono. Gede banget. Dewi ne. Mana sampai kayak ngene pemirsa. Kok sangu banyu kok telak sampai jaluk uang. Beri langsik, ojo aduh sik keringete ben ilang. Kok ijo. Ben nang coplok kudu men yo. Iya, aduh.
nutup konten sih. Aduh, gerer wong mumtruk koyo ngene pemirsa. Sebab Isma pamit. Halo, untuk jamur kok diusengno peri mbek apa jenenge pentol. Nek enek klero-klerone mbek Isma disepuro sing akeh. Terima kasih sing wis like, comment, and subscribe. Selalu nyebut Mbak Deni, Mbak Isma ngek saran, semangat masukan, kritikan wis ditonton terus iklan wis gak skip. Terima kasih pemirsa yo. Yo sing ngene iki kegiatane Mbak Isma iki mau ning tegalane. Bae ben roh pemirsa. Aduh gatelen kabeh ngene iki. Alah, iki urung sini sawah kon lho, sawah tengah malah aduh neh. Enak apane Pak ning sawah tengah? Pari karo menyok. Telo yo gedang. Menyok gedang. Gedange kono ki enak. Iya sawah elekku sini Sumatera pemirsa, nek Pak iki ra duwe mung garap tok. Isun mbek sama pamit bisa ketitik Allah ketara dadi wong apik aja sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.